paham lan kudu ditengeri. Layang layang iki katulis ana ing bluwang. Kitir iki ora lembaran kertas cilik. Layang kitir iki ora merlokaken purwaka basa lan wasana basa. Isine layang kitir kang wigati dadi mbutuhake wektu cepet dikirim lan ditampa. Layang kitir iki bisa tanpa amplop utawa kanggo amplop. Tuladhane layang kitir yaiku not, resep dokter, lan sapanunggalane. Ya. Sekian penjelasan